Dalam film Playon ini judulnya bisa ditafsirkan dalam berbagai macam arti. Dalam bahasa Jawa artinya berlarian, bisa pelarian, berlari-lari. Kemudian dalam penulisannya saya membuat play dalam huruf kapital, on-nya dalam huruf kecil. Bahasa Inggris play itu artinya bermain. Jadi ada banyak sekali arti dalam kata playon atau play on. Action. Woi! Sapa kuwi sing nang ngono kuwi? Api mlayu apa ora iki? Bingung. Eh, Cuk. Api mlayu ora iki? Cut. Film ini sebenarnya dibuat untuk mengikuti lomba, tapi seiring berjalannya waktu ternyata film ini kurang memenuhi kriteria karena pembuatan film ini juga menggunakan HP kentang, sulit sekali untuk mendapatkan gambar yang bagus. Action. Nah, pisan. Bersiji to. Bersiji. Masa sakmono, stop sakmono, aja ngetutke rene. Oh, iya. Anake saka ngene ki ati lek to. Film ini menceritakan tentang tiga orang anak-anak yang terseret dalam petualangan, tidak sengaja menemukan komplotan pengedar narkoba. Action. Kamera roll action. Hup. Action. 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 Wih, kamera roll action. Alah dibalani meneh to. Jan iki. Laru urutane. Laru urutane. Kowe iki Ilham, Riko, Enji. Action. Wong sartane nganti kesel aku. Tapi api ya iki. Apike yo mlayu tindang tak bacok ndasmu. Lah jelek lah kuwi wong itu. Ampun, Lek. Hup, baleni. Banjul adalah pemeran utama, dia diani oleh Enjot dan menjadi fokus dalam film. Kamera roll action. Cynthia, I love you. Wah, Cynthia, I love you. Cynthia, I love you. Cynthia, I love you. Cynthia, I love you. Salah. Jot awake dhewe sadar tenan iki. Heeh, awake dhewe wis mlebu hutan larangan, wong kae ora wani. Ora bakalan wani. Ora bakalan wani. Banjul diperankan oleh Riko Setyo. Karakternya dia adalah anak yang usil, yang nakal, kemudian pemberani. Itu kesehariannya Riko Setyo. Kalau Enjot, anaknya introvert ya. Dia agak pendiam, tapi dia yang diajak apa aja ayo. Juga hampir sama karakter aslinya yang dimiliki oleh Enji Pratama. Kamera roll action. Alah. Jul, Kesel aku. Lah. Ora ngene nek nggon dhuwur. Kamera roll action. Hei, Zul, kesel aku. Gergak jati iki lho. Kamera roll action. Hei, Zul, enteni kesel aku. Kowe iki balik rene neh. Sik sik, ben sik. Sik, teko ini. Hei, Zul, enteni kesel aku. Alah, engko sik. Idiot tenan idiot. Engko sik. Ngendian nyelek yang Kamera roll action. Wah, kowe kerasan guyu kesandung. Kesandung. Apik, kudu Kesandung gak apa. Kesandung. Wis, neng. Kamera roll action. Hei, Jul, enteni kesel aku. Ayo selalu. Sik, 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 Jul. Ya ayo toh selak wonge selak bahaya iki. Ya ayo iki selak. Ya ayo iki bahaya selak. Wong cedak. Selak wong tadi cedak, Cuk. Pasangan bedan. Sik, Jot, sik, sik. Ya ayo iki selak bahaya selak. Ur. Kamera roll action. Eh, sik, sik, Jot, kesel aku. Ya ayo selak wonge selak bahaya iki. Ya, sebenarnya ide cerita awalnya itu tidak sepanjang ini. Allah. Tapi ketika dalam pengambilan gambar kita menemukan ide cerita yang lain. Kowe ngerti anak Eko mau mlayu nanti? Tak tangane iki. Kowe mau ngerti anak Eko mlayu nanti? Kurang kurang. Tangan. Sebenarnya di beberapa skin ada perubahan terutama fisik ya dari para pemain. Tapi kita mencari bagaimana caranya untuk bisa menutupi perubahan-perubahan itu. Kamera roll action. Kepiye kabar si Cuk, Jot? Aduh. Kepiye? Kamera roll action. Eh, Jul, iki piye kabar si Cuk? Lambang ade wi Banjul ya, Banjul awal-awal film dia tidak menggunakan helm, tapi kemudian di tengah perjalanan pengambilan gambar itu hari masuk pertama tatap muka dari selama ini anak-anak daring, kemudian Banjul dan Badak yang diperankan oleh Ibnu Bayu ternyata kedapatan gurunya memiliki rambut yang agak panjang, jadi rambutnya sempat dicukur cakak-cakan oleh gurunya. Jadi dia paksa memotong rambut. Padahal dari scene awal rambutnya agak panjang. Setelah beberapa pengambilan gambar, dia rambut cepak. Jadi bagaimana kita mengakalinya untuk penonton tidak melihat perbedaan rambut itu? Maka salah satu caranya dia dalam film itu menemukan helm. Sik sik Jul, kewan apa wi? Asem macan. Malah gundu kurang. Sik Jul, kewan apa wi? Macan. Action. Lah. Nah. Direkam bahasa ini. Ibnu Bayu karena di karakternya sebagai komplotan narkoba, maka lebih pasnya dia menggunakan slayer atau itu sebenarnya kerudung adiknya Kesmo itu yang dipakai untuk Jadikan slayer untuk menutupi bedaan rambutnya. Keren. Ngono coba. Gak ono piye iki, Pak? Alah menengo. Oh, gur meneng aku iki. Ya ora omong kok. Menengo. Action. Ya, Jasin Gaza sebagai Ismo dan Marsal yang berperan sebagai Maheng itu sebenarnya adalah saudara kandung, kakak beradik. Waktu pengambilan gambar itu keduanya sering melakukan kesalahan-kesalahan, sering tertawa. Saya tanya kenapa tertawa atau gerakan-gerakan nggak penting. Ternyata si Maheng ini kalau melihat adiknya si Kesmo lucu, dia nggak konsen. Akhirnya saya mencari jalan keluar bagaimana muka si Kesmo ini tidak kelihatan. Saya menemukan ide bahwa mukanya Kesmo harus pakai sebu tengkorak. Kuale. Kamera roll action. Kamera roll action. Alah. Action. Ning lintang selatan. Gua ning 45 derajat lintang utara. Golek. Ana bocah ning kono, cah loro kuwi. Roll action. Intine 1, 2, 3. Intine. Kesmo goleki. Kenapa dalam pelotan pengedar narkoba itu kita menggunakan bahasa yang bercampur-campur dari bahasa Jawa combine dengan bahasa Indonesia? Karena saya ingin menggambarkan komplotan itu bukan orang asli hutan larangan. Juga untuk menutupi Maheng dan Kesmo ya, karena mereka juga pendatang di lokasi sini. Bahasa Jawanya pun juga gak fasih, tapi bahasa Indonesianya udah medok Jawa banget. Kamera roll action. Kamera roll action. Kamera roll action. Action. Kalau karakter si Cuk diperankan oleh Ilham Wijaya, sebenarnya banyak sekali ide-ide cerita untuk dimainkan oleh Ilham Wijaya ini. Tapi karena waktu yang kurang pas, karena dia adalah atlet turnamen 17-an, jadi susah sekali kita menemukan waktu yang luang dari Ilham Wijaya. Jadi scene untuk si Cuk ini akhirnya kita potong hanya di awal-awal film. Kamera roll action. Yo. Lah ceng pereceng. Serius. Kamera roll action. Yo. Kurang sangar. Rasane, Mbak. Roll action. Tanganmu ket. Wah, sing kae sing kiwa. Nek kuwi ketok ora kenek. Lho ora iso iki, Pak. Iso. Ya iso. Ketok iki men anu ndase. Seakan-akan lho. Ya aja kowe ngebedil. Sik, dugeng. Iki rak ganjan. Oh iya jajal nganggo bedil ya ora apa-apa. Sik, saka kene berarti. Ya aja langsung dibalik no. Aku pas ngeliat video tau kayak langsung balik langsung. Hei, kowe nodong nu. Nah, ngono kayak Sik. videone tak mbok balik. Sing arah jejak Justin apa ini? Itu ya Justin ya. Oh. Cul, cul kowe. Alah engko sik iki. Banyak sekali kendala ya dalam pengambilan film ini. Cuaca yang kurang mendukung, kadang-kadang hujan, kadang-kadang panas terik. Juga dari para pemainnya sering sekali bergantian sakit. Banjul dan Kesmo diambil take video, mereka sakit. Setelah dua orang ini sembuh, gantian Enjot sama Maheng yang sakit. Jadi agak lamanya dalam produksi film ini itu adalah kendala-kendalanya. Iki ngopo ndomblong kowe iki, Jot? Aku kelingan wong tuaku ya. Action. Iki ngopo ndomblong kowe iki, Jot? Aku kelingan wong. Ayo kono, Jot. Tak kepi. Aku nek pingak-pingak ngono. Iki ngopo guyu? Guyu. Oleh. Action. Lah, sik Karakter Cynthia untuk mempermanis cerita ya. Di sini hanya di dua scene ya dalam bayangan Banjul. Satu scene-nya di akhir scene. Walaupun di alam sebenarnya Banjul ini juga menyukai Cynthia. Taulah Cynthia nangpin atau enggak. Kamera roll, kamera roll, action. Aku yo kangen wong tuaku, ning aku luwih kangen Cynthia. Alah, kurang slow. Kamera roll, Wah, panas. Action. Aku yo kangen wong tuaku. Alah. Kamera roll, action. Kowe, Pak. Heeh. Ya wis ngono kuwi. Oh. Karo mlaku. Kamera kok kene wae. Kamera roll, action. Ada ngomong. Kamera roll, action. Alah, Kuwale. Kamera roll, action. Kamera roll, action. Action. Aku yo kangen si ada aku yo kangen. Roll, action. Minggu, minggu oh. Nah, minggu nang ini. Realnya ya di dunia nyatanya Riko Setyo ini baru anak yang baru naik kelas 2 SMP, sedangkan Cynthia kelas 3 SMA. Bisa dibayangkan kan bagaimana umurnya yang begitu jauh. Tapi Riko Setyo ini tipe-tipe anak yang pantang menyerah ya. Tapi emang itu yang mau kita cari ya sebagai pemeran Banjul. Kita perlu anak-anak yang komedi, anak-anak yang tidak perlu rasa malu untuk melakukan, karena Banjul itu karakter anak yang usil, yang penuh ide-ide ajaib, yang suka tidak memikirkan hal-hal yang tabu atau horor ya. Jadi kita emang pas sekali untuk karakter Banjul ini dimainkan oleh Riko Setyo. Mulai saya, Jot. Kleru meng. Up, Mulai saya. Lah. Leni. Bareng guyu apa? Cynthia. Lah sing Cynthia. Iki madhep nangen. Action. Alah. Waktu pengambilan scene gua itu ada banyak sekali hal-hal horor. Scene hantu itu dilakukan waktu malam satu suro di tempat gua yang masyarakat sekitar itu dianggap sebagai gua yang angker. Itu Ilham Wijaya, karakter Cok dalam film ini, menggantikan Jasin Gasta dan sakit waktu itu. Jadi yang menggantikan Ilham Wijaya. Mendekati maghrib, orang Jawa bilang surup, Wijaya itu ngoceh-ngoceh sendiri dengan bahasa ngapak ya. Action. Sajane panas setan lho. Sik. Sajane panane setan lho. Terus sajane panane setan lho. Nek sajane dia pangan, setane mangan apa? Yo, yo sikat lho. Astagfirullah. Weh, burimu Jol. Kurang suwe. Sik. Kamera roll action. Weh, burimu Jol. Alah, nggur aja ngene. Alang kelingan nah. Nah, sen, tidak mau tak tonton dah. Roll action. Iya iki Jot, aku wis ora wis. Ora. Action. Iya iki Jot. Cah, cah. Karakter Leksu di sini ya digambarkan adalah orang yang misterius ya. Karakter Leksu ini karakter seperti Wiro Sableng, nggak jelas ini. Saya terinspirasi dari orang di wilayah Gunung Kidul ya, di Panewon Rongkop yang namanya Surip. Dia sehari-hari bekerja sebagai tukang kayu. Tapi kalau saya perhatikan dia sering keluar masuk kantor polisi ya. Jadi saya berpikir jangan-jangan Interpol cepu ya atau apapun. Iya iki Jot, aku wis ora iso ketemu Cynthia meneh. Rasa kuatir bisa enek dalan liya. Ampun bae. Iya iki Jot, aku wis ora iso ketemu Cynthia meneh. Rasa kuatir bisa enek dalan liyane. Ampun bae. Wah. Action. Wilak teng alah rak guyu. Roll action. Alah. Hah, sik ora tadi. Wis. Action. Kowe karo kaget ngono lho. Jadi sebenarnya film ini produk gagal ya. Kemudian tidak lolos lomba dan editingnya juga seadanya. Tapi ketika saya melihat minat si yang masuk ke lomba itu dan juga ada yang menjuarai, ternyata. Mereka bagus-bagus. Cut. Wis nang ngono wae. Udah telek wartel lah sesi. Wis garing. Polis ning uyuh. Jan. Wek, Jan. Wis, wis. Itu. Tin. Oh, lagi nggawa tas kok kena dienggo ngisi sing. Buyuh. Ya aduh, Sal. Ngene iki Sal, Mas Sal. Ya pokoknya tonton saja filmnya. Mungkin filmnya kurang berkualitas ya karena pengambilan gambarnya juga dari HP babuk pakai HP keluaran 5 tahun atau 6 tahun yang lalu. Editannya juga pakai laptop babuk yang keyboardnya nggak bisa dipakai. Jadi ya nikmati aja alur ceritanya lah. Kalau syukur-syukur bisa subscribe, kalau enggak ya penting lihat aja lah filmnya. Kuda-kuda. Guys. Aduh ketok. Apa-apa bisa terjadi. Lah rai. Iki ngateni sapa Mas iki? Bejo Sulpekah. Action. Jadi daripada film ini busuk di laptop dan hanya saya yang lihat, saya bikin channel baru beri nol dari nol subscriber, nol viewer. Syukur ada yang lihat. Kalau nggak lihat ya numpang nyimpen ya YouTube ya. Kalian harus nonton film ini. Karena kalau nggak nonton,